Ono sing esuk nikah sore pegatan, jenenge Bella Luna, rondone Ari Wibowo. Iki lho kene ono sing rondo iki. Endi? Ya. Kenapa kok begitu gampang kawin cerai karena landasannya salah, pondasine salah. Ayo Gus, siap-siap Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, adik saya mempelai berdua, Mas Diki Alfionus Adam, kalian Mbak Wildia Salma. Niki lek panjenengan sawang nggih. Lek teng India, Mas Diki niku sami kalian Shah Rukh Khan. Nggih, sing Mbak Dia niku kados Karina Kapoor. Nggih, lek teng Jakarta, Mas Diki niki kados Kaisang Pangarep. Putrane Pak Jokowi, nggih. Lah bojone nggih Erina Gudono teko Campurjo. Lek njenengan sering nonton sinetron nggih, Mas Diki niku sing biasane dadi Aldebaran. Itu Andin, alhamdulillah. Tepuk tangan untuk kedua mempelai, masya Allah. Niki betul-betul sekufu niku. Lek sampean delok umure, Mas Diki niku umure selawe, Mbak Dia umure selikur. Tenggene Pandegelang niku wonten arek wedok jenenge Via, umure 19 tahun. Rabi entuk kaji sondana, umure 21. Dadi lek sing wedok niku lahir, sing lanang niku umure mpun 46. Wonten Mbak Dila Maulani umure 18 taun. Rabi entuk wak kaji romansa, umure 71 taun. Lek niki lak cocok banget nggih. Lek panjenengan delok bobote, niki cocok banget. Tenggene Amerika niku wonten tiyang wedok jenenge Mariana Sondah. Bobote 35. Dilalah pikantuk bojo jenenge John Hendrikus niku bobote 3.5 kintal. Awakmu gelem ndok le bojomu bobote 3.5 kintal. Awali ane sing Mas Alek niku bobote mek 21. Pikantuk artis jenenge Pauline Porto bobote 0.5 ton. Dadi 5 wulan niku Pauline Porto nuk ngisor terus ae. Suwe-suwe ya pegel kak, masuk 5 wulan aku nuk ngisor terus. Lah karepmu piye dik, ya kepingin rasane ya apa nduk ndukur iku. Batine Alek ya dadi karton nyenyek dadak dilaksanakno tenanan. Ya langsung ana pengumuman teko masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sopo sing mati Alek apa keblekan bojone. Niki masya Allah cocok banget niki nggih. Wonten sinetron wonten artis jenenge Yunita Lestari. Ayu dukure 176 cm. Lho dilalah kepethuk jodoh Daus Mini. Dia awakmu lho duwe bojo kaya Daus Mini ngono gelem ta. Lah ya wonge cilik sakmono terus sak pira. Sandale. Oh kono ane solo ala Nabi Muhammad. Mangane jare Pak Setiohadi kali Pak Marnyono kalau wau niki seneng alhamdulillah seneng ya nduk ya. Halo. Masya Allah. Nang kabupaten. Nang kabupaten ngurus surate dadi penganten. Dadi manten ayem atine saben esok awan bengi kumpul bojone alhamdulillah setahun gendong anake amin semuanya didongakno Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilmillah
Jawa mimul gelahi. Solawatan wae golek ridolan syafaat toko pecel lawe tempe duitnya kalbojo duwe mending solawatan wae golek ridolan syafaat sopo ngerti ketemu jodone Allahumma salli wa sallim ala sayyidina pojok-pojok maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawmi mulkillahi nang pasuruan tuku kayu jati soko perawan ayo cepet nang rabi urip nang donya insya Allah banjiran rezeki so nang akhirat mlebu swarga kumpul kanjeng Nabi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tangane uripe melarat ora bakal entuk syafaat hey, ular ijo merambat kawat duwe bojo kok ora sholat ana donya uripe melarat arep tuku opae gak kuat nang akhirat gak entuk syafaat Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin hallo ala adadama bi ilmillahi salatan daimatan bi dawami mulkillahi keduanya mau menikah di dunia jaya di akhirat surga di dunia jaya di akhirat surga semuanya sa'una fi dunia wa zuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa
Fatimah Az-Zahra, sa'duna fi dunya, fawzuna fil ukhra, bi Khadijah al-Kubra, wa Fatimah Az-Zahra, bi Khadijah al-Kubra, wa Fatimah Az-Zahra. Yeah.
Operator ini gak beres, operator ini ya lo bagian kira-kira ya. Salut ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu panjenengan teng mriki pun gelo nggih. Kula niki wau nggih dugine jam 09.00 lho Bu. Nggih, ngenteni sampai jam 12.00. Mergo resepsi pernikahan niku resepsi sing paling mulya. Dadi panjenengan sing dugi teng mriki niki insyaallah dimulyakke Gusti Allah donya akhirat. Nggih, panjenengan dikengken ndongakno kersane iblis mboten berhasil. Prestasi yang paling tinggi bagi setan itu bukan karena dapat mempengaruhi mau minum-minum. Cek. Nah, iso. Dadi setan niku lek berhasil memisahkan suami istri itu prestasinya jempolan. Kalau hanya mempengaruhi anak supaya nyopet nggih, supaya tidak melakukan perintah yang lain itu kecil. Tapi kalau sudah berhasil menceraikan, memisahkan suami istri, maka prestasinya luar biasa. Lah panjenengan kabeh sing rawuh teng mriki niki dipun jalui tulung kalian Allah maghfirlahu Pak Haji Muhammad Soleh, Ibu Haja Suparmi, Pak Suwono, kalian Allah maghfirlaha Bu Kastiem, supaya panjenengan ndongake putra-putrine. Ning sak derenge ndongake kita sareng-sareng kirim doa dateng Allah maghfirlahuma Pak Haji Muhammad Soleh kalian Ibu Kastiem. Ila hadrati Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati ashabi wa azwaji wa dhurriyyati wa ali baitihi wa ila hadrati jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ila malaikatikal muqarrabin khulafai rasyidin syuhada'i salihin awliya'i salihin khususan sultani awliya'i salihin Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an wa ila hadrati jami'i ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila maghribiha, termasuk saudara-saudara kita yang menjadi mujahid di Palestina, khususan ila hadrati Allah maghfirlahuma Bapak Haji Muhammad Soleh kalian Ibu Kastiem. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Orang-orang yang meninggalkan dunia ini berapapun lamanya, pada saat ada persoalan-persoalan penting di tengah keluarganya, itu datang. Beliau berdua itu ada di tengah-tengah kita. Beliau happy mergo kewajibane untuk menikahkan putra-putrinya telah dilaksanakan oleh Bapak Suwono kalian oleh Ibu Haja Suparmi. Hakul waladi ala walidihi ayuh sinasmahu wa adabahu wa ayu alimahul kitabata wasibahata warimayata wa alla yarzuquhu illa thayyiban wa yuzawwijhu idza atroka. Kewajibane wong tuwa nomor siji ngekei jeneng sing apik mergo binjing ten akhirat setiap orang dipanggil oleh Allah dengan namanya dan nama orang tuanya. Sudah dilakukan oleh Pak Haji Soleh ya, dua-duanya namanya bagus. Bapake jenenge Suwono, anake jenenge Diki Alfionus Adam, masyaallah luar biasa ya. Bapak Ibu sekalian, yang terakhir kewajiban orang tua itu menikahkan. Jadi Allah maghfirlahu Pak Haji Soleh, kalian Bu Kastiem itu gelisah.
karena salah satu kewajibannya belum dilaksanakan. Nah, saat ini sesudah dilaksanakan, beliau happy, apalagi kita kirimi doa wong sakmene akeh, fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Melalui saya beliau minta tolong doain, mudah-mudahan Mas Mbak dia dapat mewujudkan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah fitini wad dunya wal akhirah. Ora gampang mempertemukan dua insan yang karakternya berbeda, niku mboten gampang. Teng Jawa Timur niki setahun yang cerai itu jumlahnya 87.496. Ono sing esuk nikah sore pegatan, jenenge Bela Luna, entuk Eko Hendro Prayitno jam 8 nikah. Kopil tu nikah hawatu zubijah bil mahril madukur didelok wong akeh ngono ku jam 4 sore pegatan. Farid Harja sing nyanyi Ini Rindu karo Karmila iku rabi entuk Laila Latifa, persiapan niku 8 wulan wis disiapno anggaran 1 miliar lebih. Masya Allah panitiae top-top, artis-artis dadi panitia. Dino Jumat nikah, dino Sabtu pegatan. Ayu Ding Ding, sapa bojone Ayu Ding Ding? Gus Uyi ta. Enji Baskoro tanggal 1 nikah, tanggal 20 pegatan. Stuart Colin entuk bojo jenenge Risti Tagor sing muanis iku lho ya. Januari nikah, April pegatan. Rina Nos sing irunge mbangir iku lho ya. Lek udan troco iku. Sale mbangire menjero. Entuk Mas Ridwan Anwar 5 wulan pegatan. Vicky Prastio rabi entuk Angel Elga 6 wulan pegatan. Dewi Persik karo Saiful Jamil ya pegatan. Karo Aldi Tohir ya pegatan. Karo Angga Wijaya ya pegatan. Mangane teng Jakarta niki kathah tiyang ingkang sukses dalam membangun karir tapi gagal mempertahankan rumah tangga. Sampeyan delok Desi Ratnasari rondo, Sofia Lacuba rondo, Cici Paramida rondo, Cita Citata rondo, Manuhara rondo, Bunga Citra Lestari rondo, Larissa Cho rondo, Ririn Dwi Arianti rondo, Dina Devanka rondo, Vena Melinda rondo, Inara Rusli rondo, rondone Virgon yo, Natasha Rizky rondone Desta Mahendra, Inggi Anugrah rondone Ari Wibowo. Iki lho kene ana sing rondo iki. Endi? Ya. Kenapa kok begitu gampang kawin cerai, kawin cerai? Karena landasannya salah, pondasine salah. Kanjeng Nabi niku ketika menikahkan putrinya Sayyidatina Fatimatuz Zahra mendapatkan Sayyidina Ali karramallahu wajhaha, beliau memberikan bekal dengan mengambil Al-Qur'an surat Al-Ahzab, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Makane Mas Diki alhamdulillah. Apa ketekek ya? Aja kesusu to, aja kesusu wis panjene yo ya. Sampean alhamdulillah. Lung sing sirsiran pirang-pirang wulan niku ternyata ora sida rabi. Nggih. Yesi karo Riandono iku sirsirane 3 tahun karek kurang 2 dina nikah gak sida. Perkara apa? Perkara Yesi njaluk sertifikat tanah. Ana nenggone Purbalingga iku jenenge Aprilia Arianti, rabi arepe rabi entuk Adi Suganda karek kurang sedina gak sida. Ranting Delima karo Gandhi Alfian nenggone Magelang ora sida. Iki alhamdulillah. Alhamdulillah jadi menikah, istri saya cantik jelita,
di dunia, bahagia di akhirat, masuk surga. Si, ayo wong teko kemlaki sing iso nirokno iku mau takoki 100.000 kene. Iki lho tak siapno 100.000 rene. Kapal. Ala wong ngene kapal, sampean iki apale bila ingin melihat ikan di dalam ngono panjenengan. Tangane sampean Mas lagune alhamdulillah jadi menikah, istri saya cantik jelita, di dunia bahagia, tahun depan punya anak ti. Cakai bro. Ibu-ibu, para bapak, sederek kula sedaya ingkang minulya, Mas, landasi rumah tanggamu dengan takwa Allah. Nikah iku perintahe Gusti Allah. Iku mau diwaca wa angkihul ayyama minkum wasolihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayyuhimullahi manfali min fadli wallahu wasiun alim. Jangan karena melihat wajahnya, jangan karena melihat putrinya Pak Haji Soleh, jangan melihat kekayaannya, tapi takwallah yang menjadi landasan awakmu melaksanakan perintahe Gusti Allah. Mbak Diah yang ngono, ya. Aja ndelok lek iki kaya sahrukan. Kaya Kaisang Pangarep wis kok delok ndiki ngono ya. Dadi awakmu iku lagune cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta hanya Allah, Sang Maha Cinta. Ayo ngate karo. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, sawangan bojomu, miliki aku karena Allah, kasihi aku. Masya Allah, panjen wong ilik banget sayangi gak metu suarane, mek gerakane tok grill ya. Dari Mas Diki, hatimu dek diam, tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku, Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku, sawangan bojomu, engkaulah bidadari surgaku. Cekel tangane bro, ya cekel tangane, ya untuk kedua mempelai tepuk pramuka. Alah. Engkaulah bidadari surgaku, sawangan bojomu, engkaulah bidadari surga. Masya Allah, iki saking derdeke tapi suarane asline apik. Somben lek pensiun ngamen ya, ngamen. Masya Allah, sampean iki lho Mas, sampean nyawang bojone kaya ngono ku mau dari Kanjeng Nabi. Idza ra'a rajulun imra'atahu rahmatan fanadarallahu binadari rahmatin. Awak menyawang bojomu alhamdulillah ya Rob, ngono ku Gusti Allah menurunkan rahmat anugerahnya, memerintahkan semua makhluknya baik yang ada di laut, yang ada di bumi maupun yang ada di langit untuk mendoakanmu. Alhamdulillah. Lila, mangane dadi manten iku enak. Awakmu apal mau lagune? Nang kabupaten, ngurus surate, dadi penganten, dadi manten ayem atine. Saben esok awan bengi kumpul bojone. Masya Allah. Alhamdulillah, barang setahun gendong. Ya, sampean dicekel bojone tangane cekel. Ngene ngapurancang. Ngene lho. Lah, iku perintahe Kanjeng Nabi. Wa idza akhadha yadaha fa kharajat dzunubuhum mim baini asabihima. Dadi lek awakmu gelem gandengan tangan bimakna rukun, mongko dosa-dosamu kemerotok disepuro karo Gusti Allah. Siji iki sing kuning-kuning iki Ahbabul Mustofa kok karang binangun ya Gus. Uyik barang iki sing durung duwe bojo iku sakno iku
Masih ada yang germe-germe. Astaghfirullah Rabbal Baraya, Astaghfirullah Minal Khotoya, Rabbi Zidni Ilma, Zidni Ilman Nafi'a, Wawafikni Amalan Soliha, Amalan Makbula. Durung mesti ditompo, tapi lah awakmu gelem cekel-cekelan ini, cekelan terus ya. Alhamdulillah, wis ojo mikir delok apa-apane, ojo mikir, pokoknya nglaksanakno perintah Gusti Allah. Ibumu seneng ya, sing wis sowan nang ngarsane Allah seneng mergo ndelok amakmu iso mujudke rumah tangga sing apik ya. Dari adik-adik Ahbabul Mustofa, alamate rumah tangga diberkahi, suami istri bertakwa pada Ilahi, akhlaknya mulia sesuai tuntunan Nabi, insya Allah rumah tangganya banyak rezeki. Sing mangan gak usah melok selawatan yo, ben diwakili sing durung-durung kebagian iki. Shalu ala Nabi Muhammad Ahbabul Mustofa. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'al syani wa tarani, adfa tayyaji rodan ala bi ya ugaidan juri wa karami. Kapten telu bagi marang wong tua ujo kutu ake marang tonggo tonggo. Kapten telu bagi marang wong tua ugo kutu ape marang bolo bolo. Kapten papatu ayo sabar lan narimo, insya Allah tahun ngarep budal umroh. Kaping papat kudu sabar lan narimo, insya Allah tahun ngarep budal umroh. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'al syadi wa daraji, adfat yaji rasal alami, ya ugaila juti wal karami. Iku saking ulama awet pitutur alamate saking ulama awet pitutur alamate rumah tanggae maun. Muka-muka ayen bisa ngeladoni, insya Allah rumah tanggae dirama. Muka-muka kita bisa ngelam Mas Diki, nomor siji lek kepengin rumah tanggamu diberkahi karo Gusti Allah ya, kudu takwallah, menjadi insan yang bertakwa kepada Gusti Allah. Semuanya akan dibereskan oleh Allah. Buahnya orang yang bertakwa kepada Allah, maka akhlaknya mulia. Bujumu iki bukan sekedar putrinya Bu Haja Suparmi sama Bapak Muhammad Soleh,
tapi bojomu ini tanda-tanda kekuasaan Allah, ayat-ayatnya Allah. Makanya awakmu, Allah terhadap ayat-ayatnya memerintahkan wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa antakrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Tugasmu sebagai seorang suami, seorang pemimpin, tasarruful imam ala ra'yati manutun bil maslahah, ya. Awakmu kudu membuat bojomu happy, selalu bahagia. Sanggup? Sanggup? Alhamdulillah. Sik ben dirungokno wong akeh. Awakmu iki dadi pemimpin, ya. Pemimpin iku angger amanah, insyaallah awakmu dimulyakno karo Gusti Allah. Kenapa? As-sultanu dhillullah fil ard. Tugas utama seorang pemimpin adalah membuat yang dipimpin happy, bahagia. Sanggup? Sanggup. Alhamdulillah, dibarokai karo Gusti Allah. Seorang pemimpin itu sekali ucapannya yang baik maka dilipat gandakan balasannya oleh Allah minimal 60 kali. Nduk, dia iki biyen kancamu, tonggo ta iya? Gak kanca. Tapi saiki dadi pemimpinmu, ya. Awakmu diperintah karo Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Sing lantik Mas Diki iku dudu Pak Jokowi. Sing lantik dudu Bu Khofifah. Sing lantik Gusti Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima fadallallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kewajibanmu fasholihatun qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidallah. Taat marang Mas Diki. Sanggup? Insyaallah. Siap, alhamdulillah. Bapakmu seneng lho ono. Awakmu dadi wong wedok sing patuh. Iku wis gak didelok salatmu, gak didelok posomu. Yang dilihat oleh Gusti Allah itu ketaatanmu kepada suamimu Mas Diki. Makanya dari Kanjeng Nabi, khairun nisa iman tasuruka idza absarta wa ta'atka idza amarta wa taqfadu ghaibataka fi malika wa nafsiha. Awakmu nduk dia masih yo sujud sampai ngecap batukmu. Awakmu poso sampai ngelempet ususmu. Awakmu maca Quran wiridan sampai jedir lambemu lek Mas Diki gak ridho mardudatun latuqbalu. Al mar'atu la tu'diya haqqallah hatta tu'diya haqqo zaujiha kullahu. Patuh ya. Dikongkon miring, miring ya. Dikongkon mengkurep. Ya mengkurep. Gak ngono, karepe iku supaya tercipta keluarga yang harmonis. Kaya mau lho dongane Pak Kosim lho. Baiti jannati. Nah, dalam mengarungi kehidupan Mas Diki, sampean winginane kan delok Mbak Dia kolo-kolo, ya. Mari ngene, tangi turu ya petuk wong iki. Jam 8 ya petuk wong iki maneh. Wayahe mangan ya petuk wong iki maneh. Sampai sesuk isuk petuk wong iki maneh. Dadi naluri manusia kadang-kadang ya blenger ya. Rawon iki enak tapi lek bendino mangan rawon. Nah, apa bentengnya? Ketika sampean sabar menghadapinya, maka innallaha ma'as sabirin. Mangane Kanjeng Nabi wis engke yang geranger man sabara ala su'i khuluqi imraatihi atahullahu minal ajri mithla ma utiya ala ayyubu alaihi salam. Lek Mas Diki sabar melihat kekurangannya Mbak Dia, mungkin masake gak sepiro enak, mungkin awake aja lemul-lemul Mbak ya sakmene ya ya bae cara kesehatane lan dia liyane. Awakmu sabar menghadapinya, awakmu dimulyakno Gusti Allah kaya Allah mulyake nabine rasule Ayub alaihi salam. Lah awakmu Mbak Dia, awakmu mari ngene roh ya kelakuane Mas Diki lek turu mlungker apa ngoro iku roh ya. Mangkane karo Kanjeng Nabi dikandani wa man sabarat ala su'i khuluqi zaujiha atahullahu minal ajri mithla ma utiya ala asiyati imraati fir'aun. Le awakmu sabar terhadap kekurangane bojomu apapun bentuknya. Be sikap, be pakaiane, be blonjone lan dia liane, awakmu dimulyakno karo Gusti Allah kaya Allah mulyake Asia istri Fir'aun
yang kuburannya harum luar biasa. Sabar ya, ya. Sampean mencintai istrimu karena Allah, jangan karena yang lain. Awak milik karena yang lain-lain, kok metu nok mall, walah kok ana sing luwih ayu, luwih cantik dan lain-lain ya. Tiru Kanjeng Nabi. Lek gak iso, tiru Pak Qosim. Padha lamungane, Bro ya. Aku iki rumah tangga wis 46 tahun. Alhamdulillah semuanya lancar. Kenapa? Karena niate takwallah. Insyaallah lek sampean gelem ngono, bahagia donya akhirat. Eling ya. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Perlakukan istrimu dengan sebaik-baiknya. Ojo koyo Ferry Irawan ya. Ngaplok bojone, aja kaya Ilham Rois ngobong bojone, naudzubillahi min dzalik, tsumma naudzubillahi min dzalik, awakmu tugase manut. Manut ya. Nggih sarapan, manut nggih sarapan. Kopi Dik, kopi ya. Alhamdulillah. Bon didongakno. Allahumma, ko Allahumma. Apa Mas? Allahumma cukupono luberono. Sik, awak mangan sik, mangan. Cak norek kae tisu iki mau. Shalu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu ditungakno mantene nggih. Wis lawaran ae. Allahumma cukupono luberono. Pengantene sehat karo duite akeh berase akeh. Allahumma cukupono luberono. Pengantene sehat karo sawai akeh sapine akeh. Kanggo ngaji umroh lan haji barokai Kanjeng Nabi sing rondo nang payu rabi taun ngarep budal haji. Joko dudo nang payu rabi taun ngarep munggah haji. Kabeh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Shallu ala Nabi Muhammad. Mas, Mas Diki, Mbak Dia, diusahne secepatnya ziarah ke makam kedua orang tua ya. Mau pesene Pak Qosim, kaping papat kudu sabar lan narimo, kaping telu bekti marang wong tua ya. Ben bahagia, beliau bahagia, awakmu sakinah mawaddah warahmah. Disegerakan ya ziarah ke makam Allahummaghfir lahu Pak Haji Muhammad Soleh, Allahummaghfir laha Ibu Haja Kartiem ya. Siapa? Kartiem ya. Kita dongake muga-muga mempelai happy dunia akhirat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunji nabiya min jamil ahwali wal afat wa taqdila nabiya jami'al hajat wa tutahhiru nabiya min jamil sayyiat wa tarfa'u nabiya indaka ala darajat wa tuballighu nabiya aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah tawwil umurana tawwil umurul arusyain wa sahh ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa wasi' arzaqona ya rab wa wasi' arzaqona. Berkat syafaat kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaknya segenap yang hadir terutama kedua mempelai dengan seluruh keluarganya engkau kasih sehat wal afiat, panjang umur,
para pengiring penganten dan semuanya ini, hendaknya imannya semakin engkau kuatkan dan hatinya engkau hiasi dengan keteduhan, kedamaian, kebahagiaan, kemuliaan dunia akhirat. Wawasi arzakona, semuanya engkau kasih rizki yang melimpah barokah. Jangan kau ambil nyawanya sebelum dapat beribadah ke Makkah Madinah, dan ketika engkau ambil nyawanya pastikan wafat bihusnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Allahumma alif baina diki wadiyah, Allahumma alif bainal arusyain kama alafta baina nabiyina Adam alaihi salam wa Hawa, wa kama alafta baina nabiyina Yusuf alaihi salam wa Zulaikha, wa kama alafta baina nabiyina Musa alaihi salam wa Safura, wa kama alafta baina nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma barik lahuma wa barik fihima wa jama' bainahuma fi khairin. Allahumma ya Allah barik lahuma wa barik fihima wa jama' bainahuma fi khairin. Allahumma barik lahuma wa barik fihima wa jama' bainahuma fi khairin. Warzuqhuma rizqan wasi'a wa dhurriyatan thayyiban mubarakah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bihaqqi wa nuri wa sirri asraril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin insyaallah qabul amin Allahumma amin. Matur sembah nuwun terutama derek-derek saking Kemlaki nyuwun pangapunten nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.